Selama ini, migas yang merupakan energi fosil masih menjadi salah satu sumber energi utama di Indonesia. Meningkatnya kebutuhan akan migas semakin membuat ketergantungan di masyarakat. Sedangkan ketersediaan migas yang merupakan sumber daya alam yang tidak dapat diperbaharui semakin menipis. Kendala pakai LPG anu, Pak, menawi pertama menika awis harganipun mindak terus, lajeng pados nggih susah. Sedangkan permasalahan migas selalu menimbulkan gejolak di masyarakat, baik di kota maupun di desa. Kula niku ajeng masak mawon anu tuku LPG ora duwe duit, golek kayu-kayune angel, kula dinejane wong wedok pun susah. Desa Mundu, desa yang terletak di Kecamatan Tulung, Kabupaten Klaten ini, sebagian besar penduduknya bermata pencarian sebagai petani dan peternak. Desa yang memiliki sumber daya alam yang beragam ini pun, sebagian besar penduduknya masih menggunakan kayu dan LPG untuk kebutuhan energi rumah tangga mereka sehari-hari. Kebutuhan memasak, Bang, tiap hari ini pun panggih kayu bakar, Pak. Nggih kadang kala pakai gas LPG. Kalau pakai kayu bakar menawi mengke pun jawah musim hujan menika nggih susah, soalnya susah kering. Terus mengke ajeng masak tiyang estri menika nggih pun ngomel mawon menika. Terus daden geni istilahe wong Jawa, Pak, nggih. Ini susah, Pak. Lajeng menawi kangge gas LPG nipun niku dalam sebulan 3 tabung, Pak, gas yang 3 kiloan. Kendala pakai LPG anu, Pak, menawi pertama menika awis harganipun mindak terus, lajeng pados nggih susah. Namun, sebagian masyarakat mulai menyadari adanya potensi sumber energi yang selama ini menjadi salah satu masalah dalam kehidupan mereka. Kangge membersihkan kotoran sapi niku setunggal hari, satu hari niku 2 kali. Itu biasanya setiap pagi mau sapinya mau diperah, itu dibersihkan dulu kotorannya, dikumpulkan. Terus sore juga waktu mau perah sapi itu juga dibersihkan dulu kotorannya. Kotoran sapi yang belum dikelola itu sebenarnya kan sangat mengganggu sebenarnya, Pak, karena banyak bakterinya. Nah, itu baunya menyengat sekali. Ya, mungkin salah satu yang bisa menimbulkan penyakit itu salah satunya juga bau itu, Pak. Dampak dari kotoran sapi yang belum dikelola sebenarnya banyak banget, Pak. Salah satunya itu ya, itu bikin kotor tempat sapinya. Kedua, bikin penyakit sapi. Biasanya sapi itu gampang terserang penyakit kembung. Yang kedua, itu Bisa juga penyakit pada manusia. Salah satunya itu penyakit yang menular dari kotoran sapi itu, salah satunya itu seperti diare dan sebagainya itu. Itu napa? Panggilan kilen masjid nih. Oh. Ini sapi ngeten. Niki jane nggih dadi biogas, ning biogas niku Ngabar. Ngabar teng anu, Besok. Teng udara. Dan niku mungkin enten niki salah satu penyebab pemanasan bumi nggih saking ini. Awake dhewe nek cedhak-cedhak lethong lho panas kok. Penyebab gas rumah kaca ini lah. Teng nginggil mriku mungkin mari langit iki jarene bolong itu. Langite bolong. Sing kulino nganggo kayu, kayu duwe cah cilik nang kono nek urup-urup mesine ya pegone ganggu napas. Nggih, ganggu pernapasan. Alit-alit. Nek pawone bersempit nganggone kayu uleng-ulengan ngeten niku. Sing penting nu mboten sapine, kotorane. Enten sing mboten duwe sapi, nek bae duwe kotoran kali sikone bae. Ya. Yang penting ada kemauan untuk ngisi mriki. Ya. Nah, selain kotoran hewan apa dari WC nggih sadar di sana cabang jumbleng sisan. Iki WC seperti ini. Sisan nggih jumbleng sisan nggih. Bila pemilik berminat, kakus dapat disambungkan ke bangunan biogas. Kotoran manusia dialirkan ke dalam digester melalui pipa inlet yang terpisah. Setelah 6 jam, gas metana telah terbentuk. Gas yang diproduksi di dalam digester kemudian disimpan di penampungan ini. Luri yang sudah tercerna, yang berada dalam digester selama 50 hari, keluar melalui manhole ke tangki outlet. Ketika kubah penampung gas sudah dipenuhi gas, slurry di tangki outlet terdorong keluar melalui overflow oleh tekanan gas. Kemudian, slurry tersebut ditampung dalam lubang bioslurry. Slurry dapat dimanfaatkan sebagai pupuk. Gas yang tersimpan di penampung kemudian dialirkan ke titik penggunaan melalui pipa untuk digunakan ke kompor biogas atau lampu. Milih biogas niku kan setunggal niku napa nggih, sekitar kandang niku iso bersih. Terus kaping kalih niku jenis ya nggo tuku napa gas LPG niku iso nggo tuku napa ganti ibune sing tuku sayuran napa piye, ganti anak sing sangune sing sekolah niku. Nek gas regane gur semene iku upamane anu ngiseni gas iki upamane biayane iki ngiseni letong iki upamane biayane iki sak anu kuwi 1000 rupiah, engko diambil berapa orang ya, berapa hari pengisian, terus berapa puluh ribu, ngitungnya sampai sini. Nah, khususipun biogas lah wonten ing wekdal pertemuan menika kula dherekaken monggo sarengan samangke diembat langkung sae langkung sekecanipun murih saged bermanfaat dhateng kula panjenengan sami lan saged meringankan wonten ing kathah bab. Lan nggih perkawis napa nggih masalah pembikinan dan pembuatan mungkin sekecanipun semoga pun rembag sesarengan murih saenipun. Lara-larae model arisan biogas ngeten, Mas. Kita punya kelompok ternak niku kula pas kumpulan rutinan niku kan ngomong-ngomong gandeng ngangge kata-kata istilah niku saya rada guyon nggih, Mas, nggih, akal boncu. Jadi ati karep bondo cupet. Jadi bagaimana kita bisa memiliki biogas itu kan nek didelok bayangane kok kayane abot men. Napa nggih? Segi pendanaan pembelian instalasi ini kayaknya abot men lah. Terus kita mengadakan niku istilah akaboncu, ati garep bondo cupet, terus ngentenke arisan ambilan. Tadi kanca-kanca niku ndukung program-program niku wau, terus dientenke arisan niku wau. Ngoten. Menawi saking unit luhur niku wau kirang langkung nggih sedaya menika mbetahaken kirang langkunge niku nggih 2,8. Pramila niku saged kangge bahan pembicaraan, bahasan, membahas pramila abot supaya dadi enteng niku kados pundi. Nah, monggo wekdal kula aturaken para bapak sedanipun, monggo. Tapi saking kula nggih. Nggih, monggo. Biogas ini pengen kula duwe biogas nggih jan tenanan. Kaya ngantek dene ngipi-ngipi. Kula kelingan nek wong wedok kula niku ajeng masak mawon anu tuku LPG ora duwe duit, golek kayu-kayune angel, kula dinesani wong wedok pun susah. Lah sakniki gandeng enten program ngoten, saking kula duwe ide. Niku cara ngangkat dana semonten niku umpama dingge model carane arisan. Nah, arisan niku mengke per titik niku mengke lek anggotane sing arisan biogas niku wong pinten, mengke dibagi rata. Lah masalah nandangi gotong royong, kok nandangi gawe biogas niku gotong royong. Mengke nek kokian wong pane wong enten wong pinten kokian nggih mengke dibagi pinten ngoten. Lah mengke nek pun ngoten, lah nek tekan nggen konsumsi niku kula njaluk niku nggih dibebanke sing duwe karep lah, napa mengke kula jenengan arisan konsumsi ya ora mathuk. Niku arisan-arisan sing dienggo tuku material mawon. Niki kira-kira pripun atur kula niku disetujoni napa mboten? Nek setujoni matur nuwun, nek mboten kula nderek kathah. Sampun. Sampun, matur nuwun. Dugi nggen ngrembak masalah arisan. Lah niku duka mangke arisan niku model kados pundi? Lah niku langkung rumiyin kula tarosaken. Kanthi usulanipun Pak Lewaloyo menggah biogas menika dipun damel arisan, sistem arisan gampilipun gentosan. Niku kinten-kinten sami setuju napa mboten? Setuju. Arisan menika ingkang awujud dana. Lah niku sikentene mengke anggotane pinten lan arisane pinten, sistem kerjane pripun? Monggo kula aturaken. Nggih, jauh saking kula. Nggih, monggo. Kula nggih. Kadang kan anggotane kula jenengan nggih lumayan kathah wong anu 17 piantun gitu. Lah niku ditawar-tawaraken mawon, mungkin sing nderek pinten gitu. Lah nggih saged bagi menawi pun napa nggih pun serat riyin sinten ndaftaraken kan ngoten gitu. Nek jumlah anggota kelompok ternak niku kirang langkung nggih 18 personil, Mas. Ning terus sing melu arisan biogas niku nggih 8 orang. Untuk setoran tiap-tiap titik itu per anggota yang ikut arisan biogas itu 300.000. Itu terus menjadikan biogas itu ya tenaga itu swadaya gotong royong sama teman-teman yang ikut arisan biogas itu. Jadi bareng-bareng gitu. Masalah itu konsumsi itu yang punya ya kalau yang terlibat itu ya 8 orang itu, Mas. Itu masalahnya dikerjakan secara gotong royong. Ya itu kita nggak kenceng-kenceng kok, kalau ada yang punya keperluan apa nggak berangkat ya silahkan. Yang penting nggak tiap hari. Kalau masalah pergiliran ini kan gini, Mas, kita tiap-tiap berapa hari, seminggu sekali kan ada pertemuan. Terus ini kan terus terang modelnya ya seperti apa ya, dikocok gitulah, siapa yang dapat giliran yaitu. Cuma kalau benar-benar karena ini ya juga membutuhkan konsumsi ya, Mas, ya, kalau itu belum siap ya malah yang harus siap dulu ya. Ini kita sudah menyadari semua, Mas. Matur nuwun kalian panjenenganipun Lek ingkang sampun nggadahi usulan. Masalah arisan biogas itu lamanya ya November terus sampai sekarang ini. Terus yang dibangun oleh kita-kita ini yaitu yang secara arisan 8 orang, terus masih ada tambahan yang ikut teman-teman itu, tapi yang biayanya ini udah ada gitu kan. Kehidupan kita nggak sama, Mas, itu udah ada lagi kira ada 2 orang. Mawon nika nggih. Nggih. Gandeng kula jenengan ngejak supaya kanca-kanca niku maju. Gitu. Nggih. Mangke mboten kirang-kirang kula jenengan nggih sapa rekoso kaya ngapa nek kula jenengan paribane ditutke kanca akeh ngoten nggih. Nggih. Ya mangke sing ngeten sing usul keri iki kula jenengan mboten kitang tenaga tetep bantu. Ngoten. Bantu nggih. Yang tahapan yang pertama itu kan yang pertama bikin lubang itu. Itu kalau kita itu gotong royong itu nggak sehari penuh, itu cuma setengah hari tetap. Itu dua kali pemberangkatan ini udah clear dengan media 320, dalamnya 180, itu 2 hari udah clear. Tuh. Ya, terus untuk pemasangan ini batu merah atau batako itu seharian cukup, seharian cukup. Sama plesternya itu 2 hari cukup, cukup. Itu aja sudah sampai bikin bekesting, bikin kubahnya itu sama sama yang plesternya itu 2 hari cukup. Terus itu dalam pembongkaran itu kan itu nanti nggak harus dibongkar, itu jarak 2 atau 3 hari harus dibongkar. Terus setelah itu bekesting dibongkar, dikeluarin, itu membutuhkan ya waktu ya setengah hari. Itu masalahnya kan mengeluarkan ganjel ganjel itu, bekesting itu kan tanah sama tai geraji itu kan banyak, itu ya setengah hari. Habis itu terus plester itu, Mas, plester atap itu, kubah itu di plester itu setengah hari clear. Nah, terus sudah itu kan bikin ini tutup tampungan yang terakhir itu sama rapi-rapi itu ya kurang lebih ya 2 hari lah ya. Saya perkirakan ya, yaitu kurang lebih satu minggu sampai 8 hari itu. Anu, Pak, nggih, pengisianipun sak sampunipun tahap pertama niku penuh riyin. Nah, nampun penuh, mungkin pengisian selanjutnya anu rutinitas niku kula ngingan apa nggih, ndelok ningali kan enten biogas ini enten meterane lah niku. Nah, kirang kula isi, kula tambah isi niku biasanya satu minggu dua kali men mboten niku. Satu minggu dua. Nah, niku men mboten. Kadang nggih seminggu sekali ngoten niku, ndelok ndelok keadaan meteran ngoten, Pak. Saya itu kemarin sampai kaget ya, kagetnya hampir setengah bulan nggak saya isi. Setengah bulan nggak saya isi. Terus tiba-tiba tak, loh, kok gas kok? Gas kok tiba-tiba kan tinggal 30, 40, 30, 40. Itu tak isi, Mas. Isi 2 hari. Langsung mumbul jadi 80, 90, 80, 90 lagi. Berarti kesalahannya sih enggak, itu kesalahannya iki ya. Sakine sak wonge adus banget. Manfaatnya biasanya ya adus banyu anget, anget. Wah, ya tenan dadi, Mas. Hati-hati tenan, Mas. Ya mangan. Nah, beneran yo ngerti sampean. Oh, hati-hati ya. Oh, nggonku ku wong papat ngenget kabeh. Limo ngenget kabeh. Nek esuk ki loro telu esuk. Soalnya nek banyu Nah, dikasih banyu gas kan anyep ya. Ora risiko bayar ya. Ora ya rumah aku ditakon mbok banyune nganti asak ki ora apa-apa. LPG nek kaya jenengan mboten nganti setahun iki wis mulih modal rek. Gampangane tukone LPG jenengan setahun iki yugane wis cukup tuah. Ya nek sasi papat mesti enggak, Pak? Papat. Lah iya, papat niku pun ping 20.000, Pak. Ya, 80. 80.000, 80.000 nek mun ping 12 niku piye? 80 ping 10 iki 800 ya. Lah iya, nek ping 12 1 juta setahun iki. Tahun 1 juta lho nek udah terus angel. Terus wong wedok ya angel masang. Angel biji. Masang LPG ra iso. Napa sakit ya? Nama masakan itu berapa? Iya, udah iso. Sing jelas sih nek ra ndek geni sedih. Sedih. Macam udan geni niku. Padahal rene obor-obor kan nggih kajeng ngoten nggih wegah niku. Lah nggih. Lah nek usum anyep ngeten iki napa saged? Mung mboten empan, mboten dadi tinggal lunga mah ya. Anak ya harus makan sekolah, sekolah sarap, ngenep sarapan. Mari budrek. Kalau kita di rumah kami itu sebulan itu menghabiskan LPG itu yang ukuran 3 kg itu habis tiga. Jadi kalau di ruangan sekitar 47 ribu, sekitar itulah. Jadi kalau untuk kayu bakar kami harus mencari ke kebun, ke Tegal, itu membutuhkan waktu. Kadang-kadang waktu kita yang sibuk itu nggak kejangkau itu. Kalau perbandingan setelah bikin biogas, pakai biogas itu kita udah itu mengatasinya udah enak banget, udah nggak pakai kayu bakar, udah peralihan biasanya untuk beli LPG bisa untuk tambah bayar listrik, kadang bisa untuk nambah jajan anak kita gitu. Kedua, kalau misalnya mati lampu itu bisa untuk penerangan. Terus limbahnya itu kita sekarang untuk pupuk dimanfaatkan, bisa jadi pupuk yang baik dan lingkungan sekitar kita itu bisa bersih gitu, Pak. Dewi wingi kan mendhiti kula nggih kula Sungai Digen niku. Enggak dulu kan blutak pindho ya. Sakit nu papat-papat wong kali papat kali lima. Cari nang kebon. Ijo niku, Pak. Oh, godhonge ngoten. Nggih. Ijo ngoten. Ijo. Apik. Pedeke sa karo tengah ember sawite niku. Terus kula tutup awu. Awu-awu. Ngagem awu pawon niku. Nggih, pawon kalih niku bakari woh-woh niku. Ini selama ini kok anu, Pak, enten perkembangan. Terus nimpale tak rutin gini sapi ya rumah saya jenak gitu, Pak. Tak awasi niku dadian. Bareng rokok ya semeleh penak iki. Iya, lha saiki gambarke wong bareng. Seminggu ratus dan sabedina atus ya penak sing bedine. Terus ngarepan kandang niku tempat anu bar pakane lho, Pak, nampun anu langsung tak resiki-resiki anu ngoten kebangan niku. Ning pribadine kula nyawang ya jenak ngoten lho dadine iki. Wong aku sing lagi sapi jane aku yo karep. Ringan tenan kok bojoku wis nyekrek. Lek nek nyambung ngene batek kok sik dalane urung mandek lah kan. Sak ringan itu, sak ringan. Masalah biogas ini mungkin anu, Pak. Mungkin anu leb balik nih, mungkin lah. Gergete kula yakin anu.